warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Enda Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Jadi pemirsa, iki sabare asar, iki ternyata enten Mbak Sinten, Mbak Marem. Walah marem tenan, nek marem ki artine nganu. Marem ki puas ngono Mbah ya, puas ngono. Iki Bu Marem ini adalah sing salah satu dapat rezeki dari Mas Dimas yang minyak goreng itu dulu nggih, Bu nggih. Nah, iki dadi gentenan dewi-dewi kan acarane karo ibu-ibu tercantik ning desaku. Dadi iki sekalian gentenan karo bocah cilik-cilik ning kene. Iki kok bakalan memborong iki jualane napa mawon, Bu Marem? Sosis kalian pempek. Sosis ini ku pintenan hargane 2003 lagi cah cilik-cilik ijak tak kongkon nganu, tak kongkon ngelumpukno karo pasukane. Dan iki mau galang adik Epitit kuwi sekalian karo Pitit enek ning Kedung Tuban pemirsa, dadi ora iso melok. Dadi ora rezekine Mbah yo. Aku yo bereng kok, Mbak. Nah, iki. Nggih, ayo nyuwun pinten. Sabak oleh aku. Sabak oleh babar pisan kok nek di seneni bojone, aduh. Di batu aja cilik-cilik dikupono ya cah cilik. Goleki nang ndi le? Nah, iki dadi jek nyeluki pemirsa yo. Ijek padha nyeluki cah cilik-cilik. Ngono, soalnya dhewe kan acarane wis maem-maem karo tangga-tangga kan wis bolak-balik. Dadi gantengan karo cah cilik-cilik yo tan yo. Kancane Intan akeh banget dadi pikeseruane. Iki sajane nek galang sing mlumpukno ki gampang banget. Tapi ki yo piye ngono? Yo saiki kemek iki to carane. Nah pemirsa, jadi iki sebelum lanjut ke konten, aku bakalan memberikan panjenengan sedoyo kuwi salah satu rekomend channel, yo rekomendasi channel Bu nggih. Namane Siti Mardia. Jadi iki mbake kuwi bekerja teng Taiwan. Luar negeri, Bu. Ning Taiwan. Oh, iki mengurus majikane, Bu. Ya Allah. Jadi iki bener-bener go pahlawan devisa sing ning kono merawat majikan opo segala macam iki semangat kabeh dengan semuanya adalah pahlawan keluarga, pahlawan negara, pahlawan devisa, apa devisa wis pokoke serius aku sangat bangga pokoke karo para apa maksudnya iki rela jauh dari keluarga juga keluarga si rela jauh dono Bu tulisannya Bu Siti Mardia Bu sik carane ngene lho nah iki lho ayo dono ning kene Bu ngene Bu sing cedak kene amit yo tak tutul ya tak tutul ya abang gitu Siti Mardia iki pemirsa yo aja lali di like komen dan juga subscribe di share saat kakek video ini ben makin berkembang channel e. Nah aku di subscribe tuh nah wes tak subscribe di subscribe terus kuwi aja lali Bu ditonton Bu videone Bu ayo ditonton videone sing iki lho Bu kegiatan sehari-hariku sebagai TKW Taiwan. Coba kuwi jenengan presane ya ditutul Wah, ada iklannya loh. Nah, alhamdulillah pokoknya tak doakan channel jenengan makin berkembang, makin berkembang. Sukses juga, Mbak Nge. Pokoknya semangat di sana. Alhamdulillah, Mbak Nge. Mungkin jenengan di sana diberikan kesehatan, untuk Mbak Siti Mardia. Salam kenal Mbak Siti, Nge. Ada kesibukan dunia nyata ya teman-teman. Iya. Dan pertama akan aku jawab. Aku di Taiwan itu berapa tahun ya? Di sini aku kerja di Taiwan ini sudah 14 tahun ya teman-teman. Sudah 14 tahun. Majikan yang saat menintan sudah ya. Aku jaga nenek 6 tahun. Setelah itu nenek meninggal, aku ganti jaga kakak iparnya nenek 3 tahun dan pulang. Jadi kan 9 tahun ya. Iki kemarin wes anu Bu, kemarin ki untuk channel Mbak Siti Mardia ini udah tak tonton, tapi iki kan yo juga memberitahu kepada pemirsa semua. Jadi ben gua kalian pokoknya ora trimo sing pahlawan dewisa juga pokoknya sing merantau di semua daerah di manapun kalian berada, pokoknya tak doakan tetap sehat selalu, panjang umur, semangat, semoga sukses semua. Oke, terutama sing jadi penonton setia channel Enda Ratih pun gitu tok, pokoknya aja lali dibantu tonton. Terus yo untuk Siti channel Siti Mardia iki di subscribe, di like dan juga di komen. Oke. Cus. Nah, iki dadi jualane koyo ngene iki. Iki mumpung enek ulan lan kancane ndi rambut jari ini? Kancane jari ini. Iya, ngono kuwi celuki. Gak apa-apa. Cah cilik-cilik. Iki lho karek ngentase. Iki jek ngenteni anu pemirsa cah cilik-cilik pemirsa dadi engko bakalan dimakem bareng. Kae sijine kae sebelah kono. Nah. Jaluk pempek yo enak.
Nah, iki dadi wis berkumpul. Ayo perkenalan dulu. Ayo. Bareng-bareng ngomong 1 2 3 engko cus ngono ya, tangane ngene ya, cus ngono ya. 1 2 3. Cus. Nah, pinter kok manut anake wong. Mata kae nenek kae nduk. Nenek. Oh iya nenek kae. Kakangku mengguyu iki mang wis dijipono karo. Nah, pemirsa. Ayo ini namanya siapa ini? Siapa? Mas Fatiah. Mas Fatiah. Ini. Siapa? Nek omong sih bienter kayak toa ya. Iki siapa? Walarido. Walarido terus. Lanjut. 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 Cahaya. Cahaya Ilahi. Ayo Nek. Iki siapa iki? Aldo. Terus sing kae pian, kae Depida. Lho, Nur ning kono Nur. Saya nduk ya, sabar sik ya. Babar pisan nggone milang, Lek. Wong ae. Nggone milang, Lek. Wis. Iki Lek Markam njaluk sak bakule pemirsa mbayani lho ya. Sak bakule iki. Ngene seneni bojone piye Lek ya Allah, Lek. Konge anu, iki konge ya dianani pemirsa. Dadi sik ya sabar ya. Nah, engko dimam bareng-bareng ya. Pinter. Piye, Bu? Ngadepi piye? Ya, suwelae nek dikongkon nyewolok-nyewolok iki suwe mangate ngene kaya bukane lho. Mengebukane kan semangate. Megebu-gebu pemirsa. Inilah anu, Chef Junior, Chef Marimpa. Bukane teko karo sami aku. Tutup ae. Ayo. Engko urut ya, sing pinter ya, gak oleh rebutan, semuanya kebagian. Nah, iki pertama nek Sela pemirsa, Sela. Ini mandor. Mandor anak-anak. Nek mandor orang tua iki. Ngono dadi nurun ning anake pemirsa. Semangat sembrewe. Ayo nanti urut ayo. Hei, Persela sapa yang maju? Ayo Aldo se ora apa-apa Aldo. Aldo se ora apa-apa yo. Nah, iki Mak Jah dibantu ngadano. Makasih lo Mak Jah yo. Nah, iki pemirsa. Ayo. Sik yo, tunggu sik yo. Ayo dong, kowe milih ndi yo, Le? Ndang Le, ndang milih Le. Sing ndi ayo? Dino ora ono. Iya. Wes, 3000, 4000 wes dineh iki lho, delok. Kemruyek pemirsa, lho. Wes Intan wes disiki kalau Intan. Wes. Gak boleh tukaran lho ya. Wes tengok-tengok. Wes santri. Oh iya, abang putih bintang. Ya pilih nak dok. Ya, ben senengane apa? Senengane apa? Bintang, pohon beringin, kepala banteng, apa boleh? Mandor oleh, eleng aku ya. Ya. Mandor larang oleh. Loh, mbak Pur, derek mbak Pur. Endah rateh purnami. Lah niku Mbak Pur. Murine bariku mang sawang yo. Sapa? Nah, wes urut cek ya. Mak kok sampean kei saose, Mak? Bebek. Ya aku iki pindahno delok, pindahno iki le. Iki pindah, aku tak lewat. Mbak. Nanggo apa? Oh iya. Ruame pemirsa, ruame sekali ya iki dadi. Kata tamu tiarane Syekh Marengkah metu ki Mang. Piye, Mom? Piye? Tenang ta, Rek. Dikek iki mbok kei mbok hobi. Pak Ko mambek mae, Mak iki lho. Padha guyu kan. Bajingan iki. Wah, rusak trep. Kuwi lho Bu, rusak tenan kuwi pemimpine. Mah. Saya merdu. Jenenge saya merdu. Aduh. Aduh ya Allah Gusti, banget tenan. Bajingan. Mak jahe rusak tenan, Mbah. Rusak tenan. Aduh. Wes napa mene? Piye, Mak?
Enggak panti asuhan pemirsa nek ukara nenek. Aduh jenengan kopior. Sing kewer-kewer opo mak ya Allah mak. Siapa yang belum dapat? Yang belum dapat siapa? Wah, kok wis dapat ngono mak. Ya guys, ini cek menunggu pemirsa kok bakalan dimakan bareng-bareng. Cus. Nah, Yaya Kono ayo berdoa bareng-bareng ya. Sik, iki wis kabeh purung. Intan ikut sana, ndak pas Intan. Wis gak apa ni pinggir kono le. Le, sampean nang ndi rono? Rono sing kono lho, kono le. Engko le, Tan, aja ning tengah, Tan. Wah, alah, mah sini lho pinggir sini lho, Tan. Pinggir sini lho, Nduk Tan. Ben madep kamera dadi sini. Wes gak apa-apa. Nah, wes ngene. Wes gak apa-apa. Ayo, ayo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wes dadi makem. Pointer iki anak asuh. Jan tenan ngeri ayo dadi makem. Ayo dimakem ayo ndang dimakem bareng-bareng alhamdulillah iki. Ora usah padha yoyoan untuk kabeh ayo. Naca dadi makem Naca. Ayo dadi makem ayo. Nah, iki pemirsa. Tan ambilno iku lho banyu adem ning kulkas dadi engko ben padha mimik dewi-dewi. Ning kulkas Intan kuwi ya. Iya ning kono ya iso Bu sing ning kan kuwi. Ayo. Waduh, lu piye leh Mak tak iso lupa Mak. Nah, kuwi. Gentenan, gak usah kroyokan. Gentenan. Kabeh entuk kabeh. Ayo. Widah. Aku iki sing nganggo caos pemirsa lah. Ki alhamdulillah. Ini siapa mau? Gratis saja ya. Ayo. Ayo. Aduh. Rame tenan pemirsa ya Allah. Ramene jare majah kayak panti asuhan jare. Jan tenan. Anak-anak. Anak-anak mantap apa enggak? Mantap sekali lah kuwi pemirsa. Ayo nek Mimi gentenan lo ya, jangan tak tumplek ya, gentenan ae. Wes pemirsa ngene acarane. Jadi alhamdulillah iki wis pokoke matur suwun sangat kanggo pemirsa kabeh sing wis nonton. Jadi alhamdulillah iso sering-sering ngene iki berbagi ngene iki nggih. Wis. Ayo Bu jenengan gentenan jaluk ora kae mumpung bakule ijek lho. Aku wis daftar. Oh, daftar we alah daftar wesan pemirsa. Wes dadi telasno. Cus. Ki gentenan pemirsa sing tuwekan ngene iki yo gelem umpamane yo. Sampai genten jaluk iki panase masyaallah. Jantenan. Aduh ngantek kir-kir pemirsa panase. Iki ape tumbas isozi pemirsa sosis ning kene iki 2000 saiki entuk aku. Iki Mbah sis jenengan dhaharno Mbah? Bintang. Bintang 7 obat sakit kepala. Bintang karo jenenge. Iki pemirsa nggonku aku tumbas 4000 dadi dapat 6 nggih, Bu nggih. Niki jenengan niku daleme pundi Bu Marem? Pojok Watu. Empun dangu banget jualan ngeten iki. Jualan 10 tahun. Tapi 10 tahun niku jualan sosis terus napa ganti-ganti Bu Marem? Jualan sosis terus sejak 2 tahun. Aku kan 8 tahun libur. Nggih. Udah gitu jualan lagi. Ya sama lagi sama ini. Sosis lagi. Sama pempek. Kalau pagi itu di mana nek jualan? Idri. Oh, di sekolahan. Alhamdulillah rame terus nggih, Bu. Iya, wes pokoknya tak doakan mugi-mugi dagangane. Nah, kae. Oke, tak doakan semoga dagangane jenengan laris manis terus. Amin, lancar-lancar semuanya. Nggih. Pemirsa yo. Jenengan putra-putrine pinten? Kalih. Jalur estri? Jalur estri. Nggih. Ayo Bu, dong berhitung Bu, jangan rasa gelenggeng ae. Saben waktu
podo elengo. Bu, elengo. Ayo wis stop. Ayo dong berhitung jaman glenggeng ae. Yalah aduh. Tambah wong iki tambah iki 10. Lah iki lho ayo raja berhitung. Mak, mak. Makasih lo yo sudah selalu dibantu. Kemarin pas Mbah Sis masak, pas anak bancaan jenengan yo selalu membantu. Wes toh, pokoknya doaku selalu menyertai jenengan dan keluarga, Mak. Amin, amin. Rezekine makin dilancarno, Pak Silo Biring diparingi sehat walafiat panjang umur wis kabeh ae sing apik-apik. I love you, Mak. I love you. I love you too lo, Mak. Ya wis ae. Sama-sama, makasih yo. Sesok lagi yo, sok. Sonet tajang nggih konten purun yo. Ya, sama-sama. Ya, hati-hati. Bocah. Ya, sama-sama, Nduk. Hati-hati ya, nek mantuk ya. Nah, iki wis padha ucul, pemirsa. Padha ucul dhewe-dhewe. Hati-hati, hati-hati. Apa ning ndi kowe ayo? Ki anake, anake. Anake apa jenenge pemimpin peneng ndi? Semangat ora kaprah. Iya, semangat Mak Rene, rono Rene. Padha karo Mak. Ndang nggih. Mang godhake cah cilik-cilik, Mak. Semangate jian tenan sapa-sapa diceweluki, Mang. Terima kasih, Mbak Endang. Iya, sama-sama. Makasih ya, cantik. Dadah. Nah. Mbak, makasih lho, Mbak ya. Mbak Ida, makasih. Iya, sami-sami. Kula lagi matur suwun. Pokoknya tak jang gawe konten maen terus. Ben lemu kabeh pokoknya ben lo. Kapom kapan. Nah, ini wes tak genepi pemirsa jumlahnya di mau. Jadi wes ngono kui keseruane. Wes pemirsa, jadi sekalian ngono sih kontennya keseruane hari ini. Pokoknya ditunggu konten-konten selanjutnya. Jangan lali like, komen, dan juga subscribe. Disersakake dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Dongo dinongo, muka-muka diparingi segera waras, panjang umur, keselamatan, rezeki yang kang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Pokoknya yo wes isone mo mendoakan yang baik-baik. Aku percaya pokoknya penonton setiap channel Irati semuanya yang ada dimanapun kalian berada, orang baik dan orang yang sukses. Pokoknya sukses kabeh, amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Ditunggu konten-konten keseruan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.